kewan. Oh. Biyen-biyen iki kokeyang le masang lambe kae ya. Ora mergo kokean pancen kok ngono kae keparing dewa. Ning ora iso omong, Kang. Mbuh aku ora ngerti tak oncalani. Yung. Oh iso, Kang. Lah sing guru karo ndo sinting. Wong liyer-liyere blegi bungkutan pring. Kuwan mlaku menyang endi? Aku bakal mawat ing Madukara. Yen sejatine mono bakal ngadepake marang Raden Janaka nyuwun Dewi Pergiwati. Nah, bare aku wis ngerti yen Pergiwati kuwi bakal dicalonake dadi pertimbangane Pancawala. Seko niatku dilamar ora dulungake bakal tak colong. Rindu mawur katolir kang manyawur-awur tinon lir tengaraning prajurit kong maguru kong sok suara tetek lir mbutul-mbutul no. Swarga ginawi ayu kowe wani ngucap rasane dusta marang Jajeng Pergiwati. Kala tanpa rupa iki sik kadang enak sanak calon manten kakung lan manten putri. Ora semingkir saka ngarep aku aja takon dosa tak rangket tanganmu. Babu. Bae lah ora patut togok dadak lunga iki mau dadi ora leres ngandani aku. Wani karatmu sing tak wedeni apa kroso tangan ojo mlayu kembali kakiramu. Sebabe kok tok antemi, Kang. Dheweke arep nyolong Dewi Pergiwati calon manten putri sing nembe tak aturake Yang Ananta Buga. Oh, iki mau gulungan penyolong to iki mau. Yo, Dimas. Saiki gandeng pun Kakang wis kebajut klira-kliru. Minangka kanggo nyoba kekuatane Dimas Antasena. Yen pancen kuwi menang mungsuh karo kae nyata yen patut dadi putrane Rama. Yen kuwi menang ora menang mungsuh karo kae wose aku ora oleh kowe melu. Melu mengko nangkana ana para gawe ora urung kowe ya kalahan. Arek ngisin-isin ke aku. Nene aku menang karo kae mengko oleh bareng terus nangkana aku daku karo Bapa Werkudara. Tak tanggung mesti dia wis kepirake lek tak tandangane welu-welu. Antasena kebeneran gelem tak jokke Pancakara mumpung dhewe agek kerengan mongko wektune mesti ora mung sedithik bisa nganti suwe tak tinggali lunga we mongso iso goleki tekan negara Ngamarta awit ora tak limpekke ngono kuwi ngisin-isin ki aku gek aku kok wis dulur ra iso basa le mlaku klagungkul kok ora ngisin-isin. Luwih-luwih nganti weruh adiku Gathotkaca ora digeguyu. Apa gelem ngakoni ndis dulur kok wong edan ngono. Wis kono prayogakno ngono kerengan tak tinggal lunga Dimas. Thank you.
iki sing maju Antasena iki. Heeh. Aku dijajal kon ngantem iki kowe iki. Nek aku engko iso menang, bapak njuk ngaku anak aku. Aku neng kono oleh melu. Nene aku kalah, aku ora oleh melu. Mula kowe nek nggugu aku ngalao tak antemi ya. Aja males. Loh, lewat dantemi kok pengin males. Aja kowe Anturja kon ketok rene. Lah wong kakang Anturja genah jajal aku kok Anturja samplak sisan. Wani karo aku, nek ra wani apa perune mara mrene cengeng isang ora. Mamah kupingmu, kuping kuming loro ki tok pangan. Ya aku sih kupingan ngopo. Tekmu entuk apa di mamah? Wah, lha iki nek ana wong nesu kok sak enake dhewe. Aku iki nesu, nesu ya luwe mendonong-mendonong ora. Labrak, iya labrak ya labrak. Dadine wong loro do ndiloro skalor kabeh. Iki daya apa to kok lambuh kok takon. Lah kok dadi tepakku disunguti kok aku ngibonangi. Lah nek sampean ngoten genamung suwe ora apa-apa, lah aku ki ora melu apa-apa. Tepakku ditelateni iki lah ya. Dene melu jengkelit jengkelit. Mati aku. Mati aku aduh mati aku aduh nangger buyur ngene iki wis mondolan bengkong aduh mati aku iki lar mari kapan kok urung maneh urung 100 dina anggere 100 dina niku agek maneh urung 100 dina kelingan anggel ana wong klaung-klaung terus menderita. Rasido. Wis isek-isek kok ora sido. Ten mboten sido. Lah niki najeng ngerti dayane Antasena. Kene, maju mrene wong loro kuwi. Sunguti tepakmu rada jengkelit-jengkelit. Kok mbebayani wisane to kok. Punika mbiyen dek bayine tau mateni, wah patih wisa murka niku pati wong ngampuh. Menangan dewa mon kalah ewadine matine kalih nika. Niki mangene sampean ra gelem semingkir mati sisan iki mangke. Tau mateni wong sak negara ratu sak balane sing mateni kok kabeh. Awi mundur mawon, pateni mangke sampean. Nyimpang dalan kok ora nyimpang dalan kujur awak sampean.
Kakang. Kakang Nurjo. Aku menang, Kang. Kang. Kowe lagi. Sido dapusi tenan nek iki aku kowe lah terangane Kakang Nurjo. Akon aku kon maju mau arep golek wektu dinggo lunga iki. Waduh. Awang ngebasi kok kok ngono. Kene gawane urung rampung ngandang bolos. Iki kepeksa mangkat dhewe iki aku. Mangkat dhewe nek metu daratan ngene iki genah isih bingung aku ora apa-apa isih tak ilang-ilingi. Ning aku mau diuling karo kaki nek aku mlaku supaya metu bumi. Anggere bumi gandane wangi ya kuwi negara Ngamartos tak metu njuron bumi wae sing ora bingung. Pokoknya urono bumi gandane wangi aku ora arep metu saka njuron bumi. Capo ingang kinaris nambeting carito kacondra deging kasatrian Madukara Raden Janaka amanggi ning paman Begawan Durna terus daya pohandan Kurawa ingang semanjing onong teling kasatrian Soyo telu hararas apyor sorot lintang kumedap titik sonyo matyolatri lumrang gandaning Gusti eta tong karena ning ngeputian niro oh.
Dwi Jawa Rombreng. Kumaraning madu Pronto. Paman Durno, kula ngaturaken perembagi ponokromo. Ya, Janaka tak trimo kuwi mbagekke karo aku. Inggih. Pangestuku tampan ana ya. Kula pundi wonten mestaka Koko Prabu. Kula ngaturaken pangabekti. Iya Dimas tak trimo kanthi bungah. Ora liwat pangestutinipun Kakang tampan ana. Inggih kula pundi wonten mestaka Sarjo Kesumo. Wonten paring dawuh menapa marasepuh? Kowe padha besuki. Pangestunipun Kanjeng Rama marasepuh kados mboten wonten alangan. Pundi mantene wedok gak ditokke? Gak dijajar ke kula mriki man ketok teruk-teruk. Mengko aja kesusu-susu. Niki mangke kula bayar boten. Ora wis, tukone cukup aku, kowe rasah melu asok tukon. Nggih, wela. Bungaku. Calon jajar wong ayu mongko ora kelangan duit. Koko Prabu kula ngaturaken pabekti. Ya Dimas kembar tak trimo. Paman Durna semantun iki kula ngaturaken pabekti. Ya kembar tak trimo. Yayi, Yayi Arjuna kula Koko Prabu. Praptanipun Kakang Onong Madukara pisan pun Kakang tuwi kaping pindho. Ora liwat netepi kewajiban. Aku mau ngaturake pisungsung sumbangan busananing penganten kakungan putri saka Madukara Tampanana. Inggih, pisan kaping pindhune Mbak Ayu mulai arep tindak mrene besok yen wis pas sepasaring temanten. Uyih janipun pun ajeng-ajeng kalian Kang Rayi Woro Sembudra. Gampang esuk ketemu mburi. Inggih. Janaka? Kula. Kowe kok ora ngabari aku? Aduh. Nyuwun pangapunten, estunipun kula piyambak ingkang badhe sowan. Dene Rama Penemban sampun rawuh wonten Madukara muji syukur keparinging jawata. Aku teko mrene ora arep nyumbang aku. Ora nyumbang karo apa-apa. Aku mrene tangisi karo putramu, putuku Sarjo Kesumo kepengin arep ijab karo anakmu. Wadon sing jenenge Pergiwati. Inggih. Atak jaluk. Atak dawuhke karo Sarjo Kesumo. Lah kok mboten wingi-wingi. Ora ana wektune. Oleh para. Angger anakmu ora tak ulungke aku ngelmu tak jaluk. Sarjo Kesumo ki lair putrane Angger Joko Pitana apa aku kudu kon ngodel-odel batin? Aku ku nek ngonceki lakonmu ora urung kowe kuwirangan. Kan ngonceki apa piye? Rasa guyu-guyu. Iki anake sapa? Munia. Iye putranipun Koko Prabu Yih Yoga kula. Nah rek ngono. Yen nganti Janaka ora ngulungake aku ora trima temenan ngerti apa ora? Aku nek nesu kowe ngerti apa ora? Inggih. Kowe aja ngabangke irung. Ingat lu. Apa to? Ih, menika istanipun sampun kelajeng. Kula rembak kalian Koko Prabu Puntadewa. Diwurungake, diwurungke.
kacarita kocapa sang topo begawan Durna ketingalipun duka kalian yang putra Raden Arjuna. Nanging ing batos angginakaken guna piranti mulih saged luluh penggalipun Raden Arjuna Wusana keparing jawata Raden Janaka satemah kesupen marang ingkang raka Nata Ngamarta merga saka mandine sang topo begawan Durna. Keparing pangudhas Mandriya sang topo begawan Durna. Kepiye Janaka? Kok ulungke ora? Sarjo Kesuma ki arep duwe bojo ping pira wurung-wurung wae? Inggih. Karo Pregiwa kalah dhisik karo Gatotkaca. Karo Siti Sentari kalah dhisik karo Abimanyu. Inggih. Karo Rubiyem direbut Muji. Aja meneng-meneng kowe. Mesakno karo sanipe ing anu nasipe Sarjo Kesuma. Dadi aja tak sepeleke lek omong iki, senajan kleru ning bener. Inggih, perkara Pancawala. Mayar, mayar. Kurangane apa Janaka Satra Wicaksana? Lan Janaka ora bakal kekurangan tumrap srawungamu karo wanita-wanita. Inggih. Ayo, dipikir. Menawi wonten dukanipun kokok. Ora, ora ana dukane. Lajeng mangke Pancawala pun gentos. Sesak sae mangsa bodho. Pas ana ngadiman ya kena. Mesti oleh, mesti oleh. Yen mekaten kula kantun nderek. Lila Janaka. Inggih, kula lila. Janaka, kula Kaka Prabu. Yen ana apa-apa pun Kakang ora ngerti, pun Kakang tekan kene butuhe jagong. Iki bab ana ganti pantemanten Kakung pun Kakang ora ngerti mongso bodho. Inggih, Kaka Prabu sampun cekap kula piyambak kula tanggel yen Kaka Prabu Ngamarta saged dipun peper kamurkanipun. Pancawala saged dipun padosaken gentos wanita sanesipun. Nah, rak mengkono. Bejo kemayangan sing ora kangelan. Niki pripun wekasane? Sida daup napa mboten sida ngger sida. Tunggu sakwentara. Nah, rak ngono. Kembar kula kok kangkang Mas Arjuna. Kene maju mrerak kandhani Dimas. Aku salah karo kuning busana liru. Mula trisang parto tameng kasih. Malas katon ponang lirsang poncondriyo. Suwanono Negoro Ngamarta. Matura yen Pancawala wektu iki gagal anggone palakrama aku saguh golekke ganti. Oh iya, keparingipun mawi niwala menapa cekap kula matur. Ora ana alane mah becik matura wae. Ing istaken dalem. Paman Durna. Apa nggih? Sarjo Kesuma pun dawi lerem sawetawis nenggo sakwangsulipun sediwa. Oh ya, ya. Lan Kaka Prabu semantun iki kula suwun. Kula triangom yungi calon dawipun pinanganten. Yo, tak ewang-ewang aku marang jawata. Nyuwun pangestu Kang Mas. Ya mau. Thank you.
dewa katon tumurun saking kayangan Suralaya. Tungkoro jagat manik rojo diwaku arep ana lakon apa kok dadi Kamas Janaka kena kabujuk dening paman Durna satemah banjur kaya lali marang Kaka Prabu Punta Dewa mongko wis kebacut kaya mengkene. Ya senajan aku munjuk atur ngersani Kaka Prabu ora ana lali, yen bisa aku mbudidaya kepiye carane. Gandeng ngono kedadian kaya mangkene mur bisa ngilangi marang kamurkan ingkang nempuh marang Madukara. Kaka Prabu nyuwun pangapunten ingkang rayi sowan Kaka Prabu saeba sungkawane Kaka Prabu sawise nampa aturku. Kayon katiyuping samirono katon lumrang gandaning karengan oh. Kayu mati babar wite marutawur kulawan riris oh. Marbu jonggolinang ngesroyo oh. Kujonggomu nyomang rangin oh. Oh.